Prosedere pasamuan kang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus wilujeng pinanggih ing renungan padinan klasis Wonogiri dina Senin pon 28 Desember taun 2020. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito saking Gigaji Purwantoro ngajak kita sesarengan maca saka wacan kitab suci Injil Yohanes 20 ayat 2 tekan ayat 8. Leksionari wawasan Injil Yohanes 20 ayat 2 tekan 8 weruh lan dadi pracaya. Mula Maria Magdalena nuli mlayu golek Simon lan sekabate Gusti Yesus sing dikasihi. Banjur kondo, layone Gusti Yesus wis dijupuk wong. Aku ora ngerti ana ing ngendi oleh nyelehake. Petrus lan sekabat sing dikasihi Gusti Yesus mau saknalika nuli mangkat menyang pesarean. Wong loro mau padha mlayu, nanging sekabat sing sijine playune luwih rikat ketimbang karo Petrus. Mulane tekane ing pesarean luwih dhisik. Bareng nginguk ing jero pesarean, sekabat mau weruh kain mori ana ing kono, nanging dheweke ora terus mlebu. Simon Petrus sing tekane keri terus mlebu ing pesarean. Petrus weruh kaine mori sumeleh ana ing kono. Nanging kaju sing ditalekake ana ing mustakane Gusti Yesus ora ana ing kono. Kaju kuwi wis lempitan sumeleh pisah karo kain mori mau. Sekabat sing teko dhisik mau uga banjur mlebu ing pesarean. Weruh kuwi mau kabeh teman pracaya. Para sedherek ingkang rahayu ingkang nampi sabdo pangandika lan ngestokaken ing gesangipun Maranatha. Para sedherek ing swasana Natal kita diajak mlumpat ana ing lelampahan Minggu Paskah. Dina Minggu esuk-esuk Maria Magdalena wis mlayu ngabarke. Layone Gusti Yesus wis dijupuk wong pesareane kotong. Petrus lan Yohanes saknalika uga mlayu menyang pesarean. Nyekseni tutupe wis mengo lan kain mori sumeleh. Nanging Gusti Yesus ora ana ing kono. Petrus sing teko keri langsung mlebu dene Yohanes sing teko ndisiki malah keri mlebune. Beda karo Maryam sing ngarani layone Gusti Yesus dijupuk wong lan Petrus sing isih bingung. Yohanes weruh kuwi mau kabeh teman pracaya. Mangkono Injil Yohanes 20 ayat 8. Ing taun 2020 iki akeh kedadean sing kita alami lan iku ngluwi anggone kita bisa nenalar. Prakara kang paling gedhe sing kita adepi ya mesti wae pandemi COVID-19. Ana sing ngarani iku gawean saka negara liya. Ana sing isih bingung ora cetha. Becik menawa serana ilmu pengetahuan lan teknologi, kita bisa nyinaoni, niti periksa lan nyikapi kanthi nalar. Nanging ing urip iki, ana akeh kahanan lan kanyatan sing ndadekake kita mung bisa nampa serana pracaya. Amung kumandel iku kang dadi kasantosan uripku. Para sedherek, Yohanes kabat sing dikasih dening Gusti Yesus bisa enggal nyikapi serana pracaya. Yohanes ngantepi sabdo pangandikane Gusti menawa putraning manungsa bakal kasedanan, kasareake lan wungu malih. Anggone bisa enggal pracaya iku dadi tulodo marang kita supaya ora bingung. Nyalahake kahanan, nyalahake wong liya utawa sikep liya sing ora cetha.
srana prajaya. Yohanes mapanake kahanan sing diadepi ana ing panguasane Gusti. Sanajan Eram lan Mokal, nanging amarga iku kersane Gusti, sakabehe bisa diadepi kanthi santosa. Para sederek monggo, minangka kagungane Gusti, kita tansah ngadepi samubarang kabeh uga srana pracaya. Ora mung ngandelake nalar lan kabisan kita. Semoga weruh lan dadi pracaya. Ora malah bingung sing ora cethok. Pracaya iku urip ngupaya apa kang dadi kersane Gusti. Supaya tetep santosa anggone ngadepi kanyatan urip sing dikeparengake supaya kita adepi. Amin. Semoga kita ndedonga. Duh Gusti, kepareng kalo ngaturaken panuwun, panuntun lan kasantosan saking paduka wonten ing tata gesang kawula ingkang sampun kelampahan. Lan kepareng kawula terus ngandelaken panuntuning paduka lestantun ing wekdal ngajeng. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan padinan Gusti paring berkah dumateng kita. Wilujeng makaryo. Amin.